Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu ngapunten, kitabipun kula salami kalih masalah kurban. Masalah napa niki mendekati kurban. Sinasa sampun dipun mangertosi nanging boten awonipun jenengane ngaji niku nggih ngaten iki. Kita buka halaman 2. Di halaman pertama itu kurban. Sampun. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'isa fakirah liyashhadu supaya padha nyekseni manafi'a ing manfaate lahum kadhe wong yadhkuru kang padha zikir ismallah ing asmane Allah bi ayamin maklumatin ana ing dina-dina kang wis ditentokake ngalama rozaqau ing atase apa wae kang wis diparingake rezeki bil baimatil anami rupane ku binatang ternak. Nek cara iki raja koyo bakulu mongko padha mangan sira kabeh minha sangga kewan daginge kewan raja kaya wa atngimu lan padha wene ana makan sira kabeh al-ba'isa wong kang menderita al-fakira tur fakir. Kajeng surah Al-Hajj ayat 36. Wal kutna ana dene unta-unta iku jangalna ingsun dadekake unta lakum kanggo sira kabeh min sya'airillahi dadi sebagian syiar Allah lakum kanggo sira kabeh biha ing dalam syiar Allah iku khairun wa becik fakulu mongko padha nyebut sira kabeh ismallah ing asmane Allah alaiha ing atase kabeh sawafa kalih napa niku ada faida wajabat junubuha mongko menawa dheweke wis rubuh wonten niku pakulu rubuh niku rubuh mati pakulu mongko padha mangan sira kabeh sangka sembelah kunto wa atmimu lan ana pangan sira alqoni marang wong konaan al-muqtaro lan wong kang jaluk-jaluk kadhalika kang mengkono iku sakorna ingsun nundukake unta lakum kanggo sira kabeh la'alakum taskuruna muga sira kabeh dadi wong kang padha syukur. Ayat 28 iki ing dina sing pun dipestheke niki maksudnya napa? Tanggal 10 Dzulhijjah. Dzulhijjah apa Juni? Dzulhijjah. Ampun besar sih, enggak kan 10 Dzulhijjah. Pada hari sudah ditentukan niki nyebuto asmane Allah satane beleh Iwan kurban napa wujude bahimatul an'am nek carane dhewe raja kaya surah 36 ingsun Allah dadeke unta niku sangat bermanfaat kata para setia. Coba kendaraan, ternak, terus tinggi hewan kurban, dan masih banyak lagi
unta iki fungsine. Lah nyembelih unta niku ora diklekar kaya sapi. Di unta niku cencang kaya sapi. Berarti ning pesone ora peso gapit. Peso ini yang baja bolong itu loh. 1 peso regane kira-kira panjang 40 cm regane sak yuta 700 berarti tak boleh niku. Serat iki yo dol tenan peso gapit yo. Jadi nanti kalau unta itu sudah roboh berarti sudah mati. Dan mati itu berarti saatnya hewan kurban iki sawise dipokoro mangano lan wenehono mangan. Berarti napa? Inti dari kurban adalah mangano lan wenehono. Jadi amalan pertama ibadah haji. Hukumnya wajib bagi orang yang mampu baik fisik maupun materi. Di samping juga ada kelonggaran waktu. Di sing ora kebagian waktu ya ngenteni. Walillahi ala nasi kijul baiti man istata'a ilaihi sabila. Dan di antara kewajiban manusia terhadap Allah adalah melaksanakan haji ke Baitullah. Yaitu orang-orang yang mampu mengadakan perjalanan di sana. Ali Imran 90. Alhamdulillah duta saking Indonesia itu bentuk mriko disambut oleh pemerintah Arab. Sepeda dari Magelang 7 bulan sampai di sana. Dan hari tadi itu bertemu dengan jamaah Ngawen Klaten, Pak Nur Kolis pun set grup. Ternyata mereka pun juga sepeda niki rasa antri ning ngenteni nyepedane pitung stasi. Go outnya mulai dari Muangthai terus sampai pertama di Singapura dikawal oleh cabang istimewa Muhammadiyah Singapura, sampai Malaysia, sampai setiap negara yang ada cabang Muhammadiyahnya memfasilitasi dan alhamdulillah sampai di sana. Tanggal 9 Dzulhijjah di Yunaputan ya. Instruksi dari pimpinan pusat Muhammadiyah bahwasanya Muhammadiyah melaksanakan Idul Adha itu pada hari Sabtu tanggal 9 Juli Ampun Baru 9 Juli Ampun Baru tanggal 9 Juli atau 10 Dzulhijjah. Jadi sesuk niku sing takbiran mulai subuh Jumat tanggal 9 hari Jumat tanggal 9 Dzulhijjah niku hari Arafah dinane Jumat. Sing haji do wukuf ning Arafah ganjarane napa Bu? Wukuf ki ganjarane apa? Tahun yang lalu. Wah, maaf. Dek berarti tidak ya? Wukuf di Arafah itu dosanya sing durung teko wis di ngapura. Kula bejo jenengan sing pun kaji. Lanjut nggih. An Yarir wa Amarin, terang dari Ali dan Ammar. Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam niki titik 3 atau 4 berarti kadise panjang niku dipungkel karena ana sapa nabi iku yukabbiru takbiran yaumal
ngarofata ing dinane ngarofah sholatal ghadati ing sawise salat subuh wa yaqtuha lan lereni ya nabi ing takbiran sholatal nasri ing salat nasar akhira ayamit tasriki akhire dina di sesuk niku Sabtu Ahad Senin Selasa Selasa ya Pak nasar kasih takbiran betul kasih takbir di esuk ini ampun kaget nek tanggal 9 wis ana takbiran dan kula mriku agek satu jami mubarok drono niku nembe sing melaksanakan liyane do kaget kok yane takbiran kene ngopo lah terus saya wis takbirane sing bener memang saiki ya mengawake iki urung mudeng ya ono akhire 3 melaksanakan puasa Arafah tanggal 9 Dzulhijjah yang fadilahnya menghapus dosa kecil 2 tahun setahun sebelumnya dan setahun sesudah ngan Abi Qatadah kala terang sapa Abi Qatadah cerita kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis ngendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saumu yaumi arafah poso ing dina Arafah iku kafaratu dadi penghapus dosa sanataini 2 tahun sanatin qablahu setahun sadurunge wasanatin ba'dahu lan setahun sawise ning maksude niki dosa cilik riwayat Nasai nomoripun 2803 4 melakukan sholat id di tanah lapang pada pagi hari Nahr. Tanggal 10 Dzulhijjah niku diwarani Idul Adha. Dina nyembelih kewan kurban. Yaumun Nahr itu hari mengalirkan darah hewan kurban. Yaumud Dzabhi itu hari nyembelih hewan kurban sama nih. Tanggalnya 10 duwe jeneng telu siji Ngidul Adha hari raya kurban terus Yaumun Nahr dina ngileke darahe hewan kurban Yaumud Dzabhi dinane nyembelih maksudnya padha. Hadasana musnyeritani marang kita sapa Ngamr bin Su'aib Ngamr bin Su'aib ngan abi saka bapake ngan jatihi saka embahe ngoten nggih Ngamr anake Su'aib bapakne Su'aib berarti mbahne Ngamr iki anake Su'aib bapakne Su'aib berarti mbahne Ngamr nggih niki pemahaman kadise kadasana wo cerita marang kita sapa Ngamru ki Ngamr bin Su'aib anak lenane Su'aib ngan abi saka bapakne ya kuwi Su'aib ngan jadi saka mbahne berarti bapakne Su'aib anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kabar takbir sapa Rasul filmi di ana ing salat Id yaumal fitri Idul Fitri sabangan bil ulang pitung ambalan ana ing rakaat kang pertama wa fil akhirati lan ing rakaat kang liya rakaat kedua iku khamsan 5 ambalan siwa takbirati sholati beda karo takbire sholat
fardu utawa salat biasa. Ngoten nggih, beda. Takbir 7 kali niki disebut takbir yawaid. Hukumnya sunnah. Jadi nek eneng imam sholat iki kok ora maca takbir tambah iki, tetap sholatnya sah. Walaupun makmume yo geger. Iki terjadi lapangan Meger zaman Mbah Marwan. Niku takbire boten takbir, tapi begitu bar sholat komentar makmume nggih tenang. Lah niki terus Tegarejo tekane Pak Zaidi Aryono niku yo nang makmume kisruh. Lah merkone napa ora dijelaske. Mula to pikir-pikir Bu, perlune awake dhewe ngaji bersama temen iki ngerteni mbok menawa ngadepi satu hal yang di luar kewajaran itu kita tahu. Ya. Jadi takbir Jawa itu hukumnya sunnah. Sedangkan takbir dalam sholat itu namanya takbir intikal. Niku nek cara pit motor oper pesnel. Jadi takbir itu ada 3, satu takbiratul ihram, pembukaan dalam sholat. Kemudian takbir intikal, takbir setelah takbiratul ihram. Ngadeg arep rukuk, terus arep sujud dan lainnya. Terus ini takbir yawaid. 5. Menyembelih hewan kurban. Adapun hewan yang dapat dikorbankan adalah sebagai mana disebutkan di ayat di atas. Ngala marozaqahum min bahimatil anam. Atas rezeki yang Allah telah berikan pada mereka berupa binatang ternak. Sedang binatang ternak yang dapat dikorbankan adalah kambing, sapi, dan unta. Terus timbul masalah. Lah nek sakniki kuda pripun? Korban kuda. Piye Pak Dikawit? Katanya ada Bu, ini siji. Cuma Nabi mengatakan kuda itu bukan dijadikan hewan ternak, tapi kuda ini sebagai kendaraan. Jadi bukan sebagai hewan ternak, walaupun boleh disembelih. Nah terus ini nek wilayah Demak kono orang nganggo sapi, ini nganggone kebun. Lah kebun ini kendaraan apa ternak? Lah berarti bisa dimasukkan, digolongkan pada hewan. Ngam Jabiri bin Abdillah qala Sarang saka Jabir bin Abdillah. Naharna itu kurban ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sartane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amal Hudaibiyah tahun Hudaibiyah al-badanata sak unta ngansab natin untuk 7 orang wal baqarata ngansab natin lan sapi siji uga pitung niki maksudnya pitung orang niki sing dimaksud adalah 7 keluarga, bukan 7 orang. 7 keluarga. Nah, keluarga yang bagaimana sing tertanggung lah niki terjadi perbedaan. Contoh guys, anak 5. Siji ning Surabaya, siji Semarang, siji Jakarta, siji nang Makassar, siji nang Medan. Pun do berdomisili kabeh. Jadi terus bapaknya korban. Anak-anak ini mendapat pahala apa tidak? Dapat tidak? Dapat ya? Ning selagi anak kita ya menjamin orang tuanya, nek wong tuane wis pikun.
Ini orang tua udah berdiri, anaknya udah berdiri sendiri. Beda ya? Beda. Jadi keluarga sini keluarga yang ditanggungan dan masih memberikan nafkah. Ya, lanjut. Mobil itu itu bagus. Pas tapi kalau khairat. Ngapunten nggih. Niki kata untuk bagi si A, bapak siji, bojo siji, anak 5 nggih. Tahun pertama, kedua, tiga, bapaknya wis korban, mbokne wis korban, anak pertama korban. Lah sesuk iki anak yang kedua, delalah rezekine ra duwe. Lah ketika bapakne kokon anak sing nomor 2 kuwi, le mbok diterke ning puskesmas sontek. Ya kono terke anakmu sing tak korbanke kuwi. Timbul cemburu betul. Cemburu. Orang lah. Jadi pokoknya tiap itu satu orang sudah mewakili satu keluarga. Ora asal statnya bapakne iki sok mbokne. Ya nek jek kesempatan urip lah. Nek wis keburu dari data sering timbul pertanyaan sebagaimana diantaranya. Satu, onta dan sapi untuk 7 orang. Apakah 7 orang ini iurannya harus sama? Ini iurannya. Syekh Utsaimin berpendapat dalam risalah Ahkamul Uluhiyah mengatakan kambing itu sah untuk 1 orang, sedangkan sapi sah untuk 7 orang. Jika kambing dijadikan berserikat untuk 2 orang dalam kepemilikannya untuk dijadikan kurban, maka kurbannya tidak sah. Keduanya hanya mendapatkan nilai sedekah saja. Nah, pengajian wong swidak urunan 5.000 tuku wedhus siji nggo kurban. Tidak sama nih gitu. Ning jenengan ra kena ngacat ra kena yo semen mamune yo. Latihan terus-terusan ya jenenge kelemah imane banget tenan. Dadi ampun komentar sing ngeten niku. Kula rawan niku ndak selain surup malah. Demikian juga korban sapi untuk 7 orang. Jika salah seorang dari 7 itu kurang dari 1/7-nya, maka orang yang kurang karena tidak sah. Oleh apa? Sedekah. Ya. Kecuali ya wis kurang mutak tanggunge yo, kurang 1.500 ditanggung wong 6 men iso kurban. Lho iki nek ra wong iman angel. Ya wis ditutup. Wis kowe mbathing mampu 2 juta, wis kowe 6 juta, kurangane tak tambahane bersama. Niki bareng padha kurban. Mendapat nilai kurban. Iki permasalahan itu pancen warna-warna. Lanjut. Bagaimana hukum kurban patungan yang tidak seagama? Misalnya 6 orang Islam sedang 1 orang Nasrani. Niki riyen tepus ganduan itu. Lah wong Islam yo cek rike. Anang wong 6 ki arep kurban, kurang siji bingung. Nah, kidul masjid ki wong Kristen niku. Perawat. Wis tak anu apa piye, tak genepane. Ben pitu. Lah sing niku larane itu gawe kula. Arti genep iki Pak De. Sing genep sapa? Pak Agus. Agus iki Kristen to? Heeh. Lah kowe itu ya piye ya? Ora usah aku niku. Kowe iki jenengane kok dicampur-campur ajaran. Wis saiki golek omong liya, akhire tuh ngebel. Brono kalih piri digenepi malah almarhum Pak Citarum niku. Wis kurang tak genepi tak tambahi sapi siji. Lah niku malah. Almarhum Pak Citarum niku memang orangnya hebat. Oke.
Setelah kita maklumi bahwa kurban sapi itu bisa untuk berserikat patungan sebanyak 7 orang yang masing-masing senilai seekor kambing. Demikian juga telah dimaklumi bahwa kurban itu merupakan ibadah maliyah yang bertujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengenai hukum mengikut sertakan non-muslim dalam patungan berkurban, dalam kitab Darul Ifta Mesir, Imam Bayhaqi menyatakan bahwa sapi itu cukup untuk 7 orang dan masing-masing senilai seekor kambing, terlepas apakah mereka atau semua meniatkan berkorban atau hanya sekedar ikut mencari daging atau bahkan sekedar berniat sosial terhadap sesamanya. Kondisi yang demikian ini tidak akan mengurangi pahala bagi mereka yang berniat korban. Jadi boleh-boleh saja orang non-muslim ikut bergabung dalam berkorban. Dan tentu mereka hanya akan mendapatkan nilai sosial di masyarakat, namun di hadapan Allah mereka tidak mendapatkan apa-apa. Kayak ini mungkin. Darah napa darah Kristen kuat wis tak tambahi tambahno. Tinggi. Lah iki model pripun lah ya pokoke ngono kuwi. Bagaimana hewan korban disembelih oleh ahli kitab atau Nasrani? Halalkah dagingnya? Bila di suatu daerah tidak ada tukang sembelih yang beragama Islam, maka boleh saja binatang korban itu disembelih oleh ahli kitab. Berdasarkan sabda firman Allah, al-yawma uhilla lakumut thayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hilul lakum wa ta'amukum hilul lahum. Al-Maidah ayat 5. Pada hari ini dihalalkan bagimu yang baik-baik. Maka makanan atau sembelihan orang-orang yang diberi kitab itu halal bagimu, dan makanan kamu halal bagi mereka. Ini kitab hebat. Sani ngeten. Umpamane jenengan tindakan sak mobil leren nang warung jajan soto. Napa jenengan takut? Sing gadah warung iki Kristen apa Islam napa? Nak yo ora. Yo ora. Nah niki. Niki Kristen napa? Nak Kristen arep napa nek Islam ora? Mantap. Ya. Ini kurang mantap lagi hukum iki ya Pak, hukum ayat iki. Orang-orang ahli kitab itu sembelihannya halal bagi kita, makanan itu halal bagi kita. Tapi halal yang di dalam koridor Quran loh Pak, bukan halal. Nah ahli kitab menghalalkan babi, nak Pak dia melu makan babi kan bodoh. Halal dalam koridor. Dan diperjelas dua hadis sebagai berikut. Ani bin Abbas qala Fakulu mimma dzikirusmallah alaihi Al-An'am 118 wala takulu mimma lam yadkurismullah alaihi Al-An'am 121 wa musikha wastasna min dalika faqala ta'amul ladzi utul kitaba hilulakum wa ta'amukum hilulakum. Ibnu Abbas berkata, ayat makanlah binatang-binatang yang halal yang disebut nama Allah ketika menyembelihnya. Al-An'am 118. Dan janganlah kamu makan dari binatang-binatang halal yang tidak disebut nama Allah ketika menyembelihnya. Ini telah dihapus lalu dikecualikan dari hal tersebut, kemudian membaca ayat makanan sembelihan orang yang diberi kitab itu halal bagimu dan makanan kamu halal bagi mereka. Riwayat An Abi Hurairah qala, orang dari Abu Hurairah dia cerita. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakbalul hadiyati. Nabi hanya menerima hadiah walayak bulu sodakota dan tidak mau makan makanan sedekah. Fa'ahdat nuli menehi hadiah lau marang Nabi soko Yahudiyatun, seorang wanita Yahudiyah di Khobairah onai darah Khoibar satan
masliyatun wedhus siji kambing panggang samadha kang wis diparingi racun. Fa'akala nulidar sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minha saka kambing panggang. Wa akala lan melu mangan sapa alqaumu para sahabat. Faqala banjur ngendika Rasulullah irfamu aidian. Foto ngangkat tangan. Iki maksud lerene aja mangan. Faina mongko sak temene wedhus panggang iku akbarotni ngabari marang ingsun ana sak temene wedhus panggang iku masmumatun wis diwenehi racun. Niki hadis niki mengandung mukjizat yang hebat. Satu, inti hadis pertama, Kanjeng Nabi dihadiahi kambing panggang oleh orang Yahudi, mau makan. Kenapa? Sembelian orang Yahudi halal untuk orang mukmin. Makanan orang mukmin juga halal untuk mereka. Tetapi kambing panggang niki iso critane Kanjeng Nabi. Niki lah satu mukjizat. Kanjeng Nabi kula pun diwenehi racun, ampun dahar. Coba liyane Nabi kan ya wis 12. Nggih, tapi iki napa permasalahan. Fakulu minha wa at'imul ba'isal fakira. Maka makanlah sebagian daripadanya dan sebagian lagi berikanlah untuk dimakan orang-orang yang sengsara lagi fakir. Terus fakulu padha mangan sira kabeh minha saka hewan kurban, wa at'imu lan padha wenehi pangan sira alqoninga marang wong sing ora njaluk-njaluk wal muktaro lan wong sing njaluk-njaluk. Di hewan kurban itu diberikan pada orang yang njaluk karo orang njaluk. Nah sakniki si kurban wedhus bareng wis dadi daging cerita karo si kurban sapi. Aku ki kurban wedhus ning aku ora seneng iwak wedhus. Aku ijol sapi. Jaluk daging sapi Pak ora ijol. Sik, ngene. Nek ijol berarti ada taksiran. Nek ijol itu ada taksiran berarti itu kan wis oleh betul. Oleh. Ini sok terkadang wong kurban wedhus njaluk sapi, ora perkara. Awak ora kurban njaluk diwenehi apa nek dhewe kurban kok njaluk ora diwenehi. Ora util-util gak cara kasar. Lah ning ngene kok sobane cah kurban mongso poso ki lho. Maaf ya. Jadi lanjut. Berdasarkan kedua ayat tersebut ada beberapa hal yang menjadi hak pekorban. Hak wong sing korban itu memakan daging korbannya, mensedekahkan pada orang yang berhak menerima dan menyimpan daging korban. Ngatanya. Kulu watasodaku watakiru mangano waneno pangan lan nimpeno. Niki telu-telune niki wau nggih nganggo komo-komo. Pun saniki nek nggen pikir sunah nggih jumper kula mangano setelon waneno setelon simpen setelon. Saiki obor-obor setelon to. Kita niki mangan daging kurban niku 2 kali penuntune pun goyang. Apa meneh setelon kok. Kan yo
Jadi awake dhewe ora mampu mangan daging kurban setelan. Disimpen setelan suwar nggo. Paling nggih sepo. Kula wingi niku garap abon nggih, daging wis setahun. Ing percetakan sahabat. Wis berangan Pak. Ki dek ben tau dek lek. Ya pun. Abonnya bagus banget nih, rasa nggih pun beda. Padha mawon ayam niku nek digoreng wayu ya padha wae. Sami mawon. Terus nyimpen kok ya. Jadi niki relatif ya ampun dijadikan apa kudus telur berarti paling ingat wong ngaten iki. Mungkin awake dhewe mangan ya 1 kali 2 kali sudah. Wis simpen alah sing aku pelot kumangan wopo ya wis sedekah kabeh atau ngaten nggih. Luwih banyak di sedekah. Di samping hak ada pula larangan bagi pekurban terhadap daging hewan kurbannya. A. Menjual kulit, kepala atau kaki, kikil hewan kurban. Niki sing dimaksud larangan menjual kikil, kulit, kepala. Niki jika hasil penjualannya niku bali nang nggone sing kurban. Niku tidak boleh. Kurban wong pitu dadi panitia kurban sapine sirahe Rasulullah, sirah sapi sikil sapi didol ae. Payu pira? Sayuta 500 yo ditumpi tu 200. Oh, mboten panten tenan. Mboten panten. Lah bagaimana hasil penjualan itu dikembalikan pada orang-orang yang berhak menerima? Itu boleh. Mulane sok-sok terkadang panitia aku mau ngedolke. Nyatane arep ngolah kulit iku dadi rambak ya. Wangi. Dadi wis didol ae. Nyo iki lho kulite kikil sirahe payu semene wis karek tuh. Yang kedua, mengambil bagian dari hewan kurban untuk upah penyembelihan. Niki yang keduanya ini akan menyebabkan kurbannya tidak utuh. Ada Mas, aku tak belah sapi. Ning aku ku njaluk sirahe karo kikile. Asal betul. Jadi kikil sirah niku dienggo opah nyembelih ndak boleh. Ndak boleh. Wis aku tak njaluk atine wae karo kikile, ora oleh. Apapun wujudnya, mbok kuwi kikil, mbok kuwi kulit, mbok kuwi bagian dari hewan kurban, nek dienggo opah bayar tidak boleh. Jadi bayar ya tetap bayar. Wih. Iki ngeten. Aslinya kurban niku dibelah dhewe, digeleti dhewe, ngumbah brodot dhewe, dicacah dhewe, ditum dhewe, nek ngeleh ya madang dhewe. Asline. Lah nek ra iso belah nyacah-nyacane ya. Lah saiki pripun piyai swidaan munggah ki nek kon ngumbah brodot kan ya ora mampu nyacah daging sapi siji wong pitu yo. Saya ngedonke ya Bu ya. Mula sambatan karo kongkon karo. Lah kongkon wong kuwi yo nek wong wis dikongkon lah yo dipatani nek ngelah. Aja disangoni yo kita bayar iki wae. Oke. Dari terjadi iki sangon zaman. Niku wonten rombongan wong itu korban lah pemane sapine niku rega 20 yuta lah dite mong 18 mong 19 yuta cek kurang 1 yuta lah terus blantike ora kurang akal wis anu iki kewenehe engko sirahe kulite arep kikile benen rene nggo genepi sing kurangan 1 yuta. Jadi ini kurban ora nggo sirah, ora nggo kikil, ora nggo kulit.
Niku terjadi. Teng sangon ngene kula mriko. Jadi kula niku lapor itu ya guyu. Lah kuwi modele ngendi? Justru kula jenenge Blantik, nggih Blantik kan mah rugi. Wis nyoki kurang sak yuta bokono sik ae esuk kae disembelih. Sirahe ikile arep kulite gonen rene dienggo ngenepi sing kurangan sak yuta. Ya gelem. Ya bagus kula. Ya jenenge niku lah permasalahan. Alhamdulillah. Ngapunten Bapak Ibu niki pun jam untuk pilih mungkin kan diwaos piyambak wonten dalem niki dados ngelmu kangge kula nasami kangge ibadah. Ya perkataan nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.